awake gede LPMK kuwi dilengen rada ati-ati. Namanya sinten, Pak? Dian. Mbak Dian. Ya namanya Pak Dian Brotot. Pak niki RW 3. Oh, wakil. Oh, niki RW 3. Oh, ngaten nggih kurang 100, Pak. Ya Allah. Mboten, Pak, nggih. Mboten, Pak, mboten, Pak. Mboten, Pak. Kan. Pak, mboten, Pak. Nggih, mboten tenan ya, Pak. Gak boleh gitu, Nak. Seniman iki gak oleh ngono. Dadi seniman ki aja sampai kok masalah duit. Iki amongan. Nyuwun sewu Pak nggih masalah etika nyuwun sewu. Sampeyane karo Pak Arwin mbok sing sopan santun sithik ya. Mbok sing karo Pak Arwin jenengan ampun ngeten-ngeten. Jenengan mboten ngeten to, Pak? Dhewe to, Mas. Jenengan ngeten nggih. Seniman itu tidak boleh